Alhamdulillah, lo yakin sedaya ingkang hadir ini bukan pertama kali hadir acara Maulid Nabi. Lo yakin sedaya ingkang hadir niki mesti entah itu sebelum acara malam ini, beberapa hari yang lalu, beberapa minggu yang lalu, mungkin derek mulutan teng musola sandinge, mungkin derek mulutan teng masjid sandinge, mungkin derek mulutan teng madrasah sandinge atau sekolah-sekolahnya masing-masing. Tapi luar biasa, jenengan sedaya mboten kok waleh-waleh hormat maulid. Ning diae enek acara peringatan maulid, ning diae kok enek kegiatan ngegungne Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jenengan berduyun-duyun. Bahkan biasanya nih jamaah ST ini Pak Wabub, ada yang berangkat mulai jam 2, kadang ada yang berangkat mulai jam 3, kadang ada yang berangkat mulai jam 4, kadang bakdo maghrib nih kondang cuwi keciket notok loso, nek ra ngono ngongkon kancane, nek ra ngono wis ngenjeri ket beduk tempone dindih kancane, sing tukang ngendih wonge teko, sing dindih wonge ya teko, cik pegel. Harus boten napi. Alhamdulillah jamaah ST ini tuh cara mutung ya suwi-suwi, paling mari tukaran udur-uduran karo panitia, wis linggo ya wis, apa nek guse wis teko wis langsung mari. Nah terutama rondo-rondo kuwi. Nah, tapi luar biasa, kalau yakin wong niki cara bulan Rabiul Awal niki wis tanggal piro, lo yakin niki mesti sadurunge teng mriki niku wis peringatan Maulid wis kowerep kuwi ning musolane, ning masjide, ning madrasah, apa ning omahe dhewe, apa ning ST, apa ning majelis lintune, apa teng pundi mesti wis akeh sing hadir Maulid. Tapi waktu teng Sidorejo niki, teng Pancir niki enek peringatan Maulid, jenengan kok jek gelem teko. Kula yakin sedaya ingkang hadir niki ditakdir pikantuk mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan wonten ulama tasawuf, ulama yang masyhur paring asma Imam Junaidi Al-Baghdadi niku dawuhaken man hadara maulidin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kok enek wong semangat berbondong-bondong wis kuwi mang enek sing sampe ngontrot barang pengen hormat maulid Nabi wa aduma qadruhu, mari kuwi wong kuwi mang ya semangat pancen gelem ngegungne, pengen ngegungne dina kelahirane Kanjeng Nabi, pancen pengen ngegungne Kanjeng Nabi. Semangat ket mulai Badol, Reza, Danu, Ardan maca maulid niku jenengan ya selawatan semangat wis karo manduk-manduk karo ngenteni kula iki Guse kok ora teko-teko ki wonge nggono ning ndi, tapi jenengan semangat tenan. Tekone ya semangat, teko majelis niki maca selawat wis semangat. Napa dawuh Imam Junaidi Al-Baghdadi? Faqad faza bil iman, maka orang tersebut akan mendapatkan kebahagiaan dengan penuh keimanan. Artosipun napa? Sing mamane wong ki mau engkat iki mang duwe masalah, mangkat iki mang sadurunge tukaran karo bojone, nek ra ngono mangkat iki mang kelingan wae ngangsur mekar. Sing duwe utang mekar wonge teko, utange sik akeh. Wis muga-muga ndang lunas ki ra utang neh. Jadi kula niku malah ngerti nek enek bank jenenge mekar barang niku. Gara-gara kula mangan ning warung niku moro-moro enek wong bocah nom-nom iki ngejak foto. Lha kok ngendi? Kula kerja teng Mekar. Mekar ya apa bank? Oh alah, tibane ya akeh to konsumene Mekar iki. Ki tibane ya teko ana iki mang. Lah koyo jenengan semisal mangkat iki mang momet, enek sing mikir angsuran, mangkat iki mang enek sing mikir kelingan, moro-moro arep mangkat kelingan DE rabi karo wong liya. Bocah teko
Daerah ngono mau angkat timang moro-moro kelingan lekas ngetakne motor biyo kelingan neh iki engko ning kono mesti jalan tonggoku kae wajahe mesti rapena iki mesti ngentai wis apapun tujuannya panjenengan mangkat niku krana apa saya yakin ketika panjenengan kok estu niate hormat maulid mantun niku ya ngegung ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad faza bil imam faqad faza bil iman maka jenengan akan mendapatkan kebahagiaan dengan penuh keimanan kados dawuhipun Imam Junaidi Al-Baghdadi mugi-mugi sedaya ingkang hadir niki bahagia dunia akhirat amin Allahumma amin bahkan kados ingkang nyengkuyung contohnya kok sonan nikah niki gadane Pak Haji Susilo niki biasanya pasang khidmah teng griya kula niki malam Selasa malam Jumat niki biasanya jadwal rollingan lu pasang niku yo mboten nate bayar kula. Lah kok uang niku kok enek kegiatan maulid ngeten niki gelem nyengkuyung, gelem melok sedekah. Mbuh iki mang sing sone, mbuh sing panggunge, mbuh enek sing sego pelangane. Mulane nek jaman riyin kok saiki barang paling ya. Muslimatan kadang enek mulutan, mbuh pelang, jek ngoten mboten sakniki. Nah, biasane madrasah-madrasah ya ngono to. Iki nggo pelang, nggo napa. Lah niki nek sahabat Abu Bakar kok enek wong kuwi gelem sedekah, sahabat Abu Bakar As-Siddiq, sahabat Kanjeng Nabi. Kok enek wong gelem sedekah nalikane diwacane Maulid Nabi. Man anfaqa dirhaman ala qiraati Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kok enek wong mulutan. Dadi enek desa acara mulutan utawa enek musala mulutan negungne Kanjeng Nabi wong kuwi mang melok asok melok urun merek semangat mbuh sing duwe sone ya sone dene apa ora gratis kabeh apa 50% apa 20% barno cara mak-mak kuwi mang ora dikongkon ya wis nggo sego dhewe nek ra ngono apa nggo sego telu engko diwene kancane kiwa tengene karo sore-sore dum-dum ora kok malah wis nggo rokok kadang dudut nek kancane ngono bocahe teko sing tukang dudut nek kancane nah wong malah ngacung tersangkane ngacung kowe nak nek golek ini ku jamaah kula niku padha ngaku dhewe-dhewe lah semisal kok sampean ki kok iki mulutan iki aku ning omah duwe kripik iki engko berarti nek aku kok melok dum-dum melok paweh insyaallah aku entuk ganjarane maulid. Nah, semisal ning omah duwe telo goreng ae isuk kae. Mari beduk, mangkat, tanggane tawani, kancane tawani. Dadi nek rukun to ngoten niku. Dalem jenengan pundi kok Sidorejo kula wates. Wah, kula niki ponggok. Wah, kula niki tanggane badol, monggo niki telo. Ora kok sewot-sewotan. Rombongan iki mesti nyesel-nyesel. Lah ya Allah, iki wis teko keri lekeke kocut. Lah. Ora usah takok wonge teko kabeh. Ketoke ya kecut kabeh iki. Lah, iki wis mesti ngene iki. Heeh, pancen tanggane badal, tanggane Reza. Weleh, wis aja tukaran ngono wis sing rukun. Poh kok padha-padha bareng-bareng teko maulid. Sing ning omah sing duwe kripik go kripik monggo tanpa panjenengan sadari jenengan niku sedekah karo wong sing hormat maulid tanpa jenengan sadari jenengan niku kadang kon nulung enek wong mlaku arep hormat maulid dilalah kok barengi enek wong nyapo bingung kesulitan mungkin tangga teparo iki mang dilalah ikhlas pun Bu monggo nek dereng salat mriki salat teng emper kula salat teng musala kula monggo niki teng jeding nek kebelet pipis daripada mending nguyuh ning gajahane mati wong nguyuh jenengan kaya gramason ya kadang cacah sing tukang nguyuh ning gajahan wonge teko nah endi jae ya panggane ngarep tenan lah ngeten iki kadang ketarane ngaji baru kebolet nguyuh ning gajahan kaya ora ngerti najis ae nek uyun ning jeding ya. Nah. Lah mari kuwi kok wong niku gelem nyengkuyung ngoten niku. Secara tidak langsung dia bersedekah, bersedekah terhadap orang-orang yang membaca maulid itu tadi. Man anfaqa dirhaman kok sedekah iki mang nilaine enek sak dirham.
ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, terhadap orang-orang yang membaca maulid Nabi. Terus mari kuwi wong sing dikeki kripik, dikeki nganu iki mang lesane nggo maca maulid. Kabeh maca maulid. Napa dawuh sahabat Abu Bakar? Kana rafiqi fil jannah. Bakale wong kuwi mang ning surgane Gusti Allah karo aku. Jenengan niku kancane ning surga sok sahabate Kanjeng Nabi digoleki kae wong Sidorejo sing semangat kae, sing wayah selawatan, nyengkuyung kae, urunan kae, kae. Terus engko dak nganu sapa? Fir'aun yo nyolok kon neraka. Kene ning neraka kene sing urunane maido kae. Sing tukang urunan maido wonge teko. Alhamdulillah. Jadi ya nek sing nyeluk, nek sahabat memang nyeluk ngejak ning surga, Firaun ngejak ning neraka. Naudzubillah min dzalik. Muga-muga kabeh sing hadir iki ahli surga kabeh. Amin Allahumma amin. Wah, sareng-sareng zikir liyen la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Go Mbak Riza yo. Yo bareng-bareng yo. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah
mulya luwe mukti rasane wong ning suwarga pitung puluh widodari kasor bapot den tawisi la ilaha Islam agami kitab Quran kitab Quran mukmin lana mukmin wato mukmin iko sadereku Mugi-mugi kita sedaya dipun takdir dipun paringi rezeki ingkang lancar lan barokah lan mugi-mugi benjang ditebahaken saking siksa kubur lan dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah ngemuti hormat maulid ganjarane kaya ngoten niku. Dulure esuk ning akhirat iya kaya ngoten niku. Sahabat bahkan nek wong kok pancen estu-estu iki mang hormat maulid niki wau lillahi taala tenan. Insyaallah tidak hanya para sahabat bahkan kelak mereka akan dikumpulkan bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah secara tidak langsung alhamdulillah aidwi niku kumpul bareng wonge ruwenorno bahkan kayak teng Sidorejo teng Pancir dalu punika niku luar biasa ket mulai bocah cilik ket mulai sing JSD ket mulai sing SMP ket mulai sing ra sekolah ket mulai sing S1 S2 S3 sampai ST nyel sampai ket mulai wakil bupati sampai camat sampai kapolsek sampai dan ramil sampai babine wis sedua sampai lurai sedua kita berkumpul bareng-bareng di kula ngene tiang-tiang kok yo gak waleh yo gak opo padahal kadang jadwal kula niku kan penuh salah satunya yang paling sering itu di wilayah Wates nek ra ngono ngendi ndek kapan niku Wates Pelosok Klaten pokoke sekitar mriki karena kidul kono Ponggok wis pokoke ngoten niku Pak Wabut tapi kula nggih iran tiang-tiang niki kok yo panggah akeh niki yo lumayan kene kok yo enek sorsingon barang iki kok yo pondok iki kan lah yo pondok yo sorsingone viral lah Pak Wabut ini tadi tanya ke saya
seperti itu Gus sorsingan kula niki wau kan rada telat karena ngurusi pesantren ngurusi tanah yang mau dibersihkan niku lho ngurusi tanah yang mau dibersihkan lah tandurannya jati awalnya itu jati lah niki wau kula wis ongak-ongak lah kalih bahas pripun kedepannya ngoten niku mulane niku wau rada telat sing kula niku wau ya mangkat rada awal terus akhirnya jagongan mumpung enek wektu akhirnya ngobrol-ngobrol niku wau lah jenengan niku mboten krasa kadang ngeten iki ya supaya dijak dikir ngrungokne ngaji dirungokne nek ra ngono engko wayahe selawat ya selawat tanpa panjenengan sadari jenengan ini akan menyelamatkan diri panjenengan piyambak datang keruwetan-keruwetan sing badhe jenengan adepi di masa yang akan datang tanpa panjenengan sadari hadir teng majelis ilmu majelis sholawat ngeten niki jenengan niku ngudari masalah-masalah ning masa depan berarti cara masa depan iki mang pomo arepe enek problem niki secara tidak langsung jenengan wis nyiapne benteng-benteng atau bahkan penolak masalah-masalah yang akan datang di masa yang akan datang. Jadi cara soi jenengan tibakno iki arep enek masalah iki. Lah niki jenengan nek hadir majelis ngeten iki tanpa jenengan sadari wis dibubarne kabeh. Kok preteli kabeh. Keranten punapa? Wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun riwayataken kalian sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Terus Kanjeng Nabi niku dawuh ad-dhulmatu khamsun was-suruju laha khamsun. Jadi kegelapan itu ada 5. Besok itu ada 5 kegelapan. Atau bahkan yang akan datang ini ada 5 kegelapan. Was-suruju laha khamsun. Penerangnya pun juga ada 5. Jadi 5 pepeteng. Maksudnya 5 perkara sing garai wong jipek niku enek di masa yang akan datang. Sing pertama nopo? Sing pertama adalah hubbud dunya, dzulmatun. Wong niku nek terlalu seneng karo dunya, ini akan menjadikan kegelapan dalam hidupnya. Akhirnya seseorang itu akan berusaha menghalalkan segala cara. Wong kok terlalu kliwat senengi karo dunya, dia akan semakin sulit untuk mencari perkara-perkara yang benar-benar baik untuk dirinya. Kadang saking demene karo dunya, saingan karo dulure dhewe, iki iso garakno peteng dedet. Saking suwene karo dunya, kadang arep tanggane dhewe bengkerengan. Saking senenge dunya, wis kadang uduk hae barang disikat kabeh. Nah, niku sing dadekne pepeteng. Bahkan banyaknya orang yang pusing, banyaknya orang yang jenuh karena kehidupannya, karena banyaknya angan-angan di masa depannya. Karena yo kuwi mang wis terlalu seneng donya, apa-apa diklumpukne ning utek. Lah ora iso kelakon, akhire mumet karepe dhewe. Lah Gus, nek sesuk niku enek penyakit sing jenenge hubbud dunya. Lho niki mboten sesuk Gus, sakniki kula niku pun ngalami ngoten niku. Lah niki obate penaware napa Gus? Penaware nek dawuh Kanjeng Nabi wasiraju laha at-taqwa. Kok awake dhewe lekas ngoten niku? Lekas mumet, lekas bengkerengan mbuh karo tanggane, bengkerengan karo dulure dhewe, bengkerengan karo tanggane. Apane nyedeki pilpres ngeten iki biasane gitu Pak Wabub. Biasane krana beda pilihan ngoten kok kadang tukaran karepe dhewe. Padahal calon presidene, calon wakil presidene kadang wis aman-aman ae, ya rangkul-rangkulan, ya ora ngawaki ae kadang tukaran karepe dhewe. Lah nek jenengan kok lekas peteng krana hubbud dunya ngeten niki tombone napa dawuh Kanjeng Nabi?
wasirajulaha at-taqwa. Ketakwaan, berusahalah terus untuk mendekatkan diri kepada Allah, lakukan perintah-perintah Allah dan berusahalah untuk menjauhi larangan Allah. Gus kula niki lek sumpek mboten kuat nika roh mbak kula niki tuku motor, kula niki malah sawahe bangkrut, kula mboten kuat roh mas kula duwe anak, ya kula niki kok panggarung duwe anak ae padahal gawe bendina. Wis akhire niki lekas ra kuat niki wis pokoke ra kuat apa ae. Sing urusane iki mah kok urusan donya. Apa neh ra kuat babagan dhuwit kuwi donyane wis genah. Padahal rezeki coba kuwi enek bagiane dhewe-dhewe. Kok lekas ra kuat ngoten niku tambane napa sing iso madangi niku. Dadi jenengan ora usah bingung loya playu rono. Niki tak setelne niki tak jekne niki jenengan gen iso ngobati atine panjenengan dhewe. Kula roh nika kanca kula pangkate karire kok suwae. Lah kula niki tambah mlesek. Niki pripun to Gus? Kula trep niki pengen bunuh diri barang. Lah semisal ngoten lho enten keranten kula wau ndek wingi. Aku ngaji ning dalek iki apa to? Malam napa niku? Enggak malam Minggu, Pak. Malam Kamis. Lah kula malam Kamis niku enten tiyang niku curhat. Gus niki kok ngeten keadaan urip. Kula bunuh diri ngoten apa pareng. Jawabanku yo ngene, aja ngrepoti petugas. Wingko panggenan sing kok nggih bunuh diri malah angker, bar kuwi engko petugas yo malah maumet wis malah repot. Wis tuwenang engko nek awak mati-mati dhewe aku yo ngono. Tuwenange ora usah khawatir, engko nek wae mati dhewe. Lah mawane curhat, omong ngeten Gus kula kedah pripun. Mari kuwi tak omongi. Barang wis tak omongi kuwi mang lah pancen jenengan mboten ngraosne dadi kula lho Gus. Oh, cara kon milih aku yo gah, aku yo ngono. Cara kon milih ngrasakne dadi awakmu yo gah, aku yo ngono. Lah barang tak omongi ngono kuwi wonge muni ngene, Gus. Pomo kula bunuh diri napa bareng aja ngono. Wingi bunuh diri ning ndi ning pantai-pantaine wingi yo malah terkenal, malah angker. Urung kowe engko dadi demit ngedeni weh. Lah aku ra sida rekreasi rono malah. Kowe engko baru bunuh diri ning Sengon iki malah angker pisan. Malah repoti petugas. Tak apa ngono. Berarti kula kedahe pripun? Halah ya wis urip sik ae engko nek wayah kono WA ya balesana mangkat ngono ae. Delok infone Israil aku ya ngono. Wong ngoten nggih Gus oke aku ya ngono. Obate napa? Nek ae dhewe kok weteng ngoten niku. Utek iki kok kebaken urusan ngoten niku napa obate? Takwa. Balik ning Gusti Allah, fafiru ilallah. Lakonono perintah Gusti Allah, madhep ngulon ngibadah maneh, nyembah Gusti Allah, mari kuwi njaluk ning Gusti Allah. Iya kana butuh wa iya kanas. Gusti Allah nyembah, mari kuwi lagi njaluk. Ngono, insyaallah mari kuwi langsung padang. Pepeten sing nomor loro napa? Wadzanbu dzulmatun. Uang niku nek kakek dosa biasane peweteng. Meslat senajan ketarane ngopi oleh akeh, modal 100 oleh 5 juta, modal 200 oleh 10 juta, oleh akeh. Tapi krana kuwi mang dosa biasane dadekne ngrayah ceweke kancane. Yo enak kadang senine yo oleh. Tapi sejene ngrayah kuwi rapi, pacaran kuwi yo wis dosa pisan. Dadi double dosa. Wis akhire yo ketula-tula ae. Apa nek ngrebut bojone tanggane. Wonge teko. Nah. Dilalah enek tanggane ditinggal ning luar negeri. Bojone disuluh, awale nyuluh bekecot, suwi-suwi bekecot sing ning jero kamar. Lah. Ya tadal. Wonge teko. Kowe ning sor sing ngono lho. Napa nyentrino bekecot? Lah suwi-suwi golek bekecot sing ning jero kamar. La haula wala quwata illa billah. Wis iki nek kok terus-terus nih, bener memang penak.
kabeh barang sing langgar peraturan Gusti Allah kuwi rata-rata penak. Pacaran penak ora? Penak. Mulakno akeh bocah ngondal-ngondal ning mulakno kadang bocah malam minggu ngono ya, kadang nek wayah selawatan sepi, bilih ning Gumbul, bilih ning Taman Pecut, ning Kelut kono. 12 untungmu cepat kuwi 12. Lah wis kadang pilih ngono kuwi. Tapi ya wis ngono kuwi penak. Barang wis mari pacaran 2 tahun dirabi. Rasane biasa, kadang malah tukaran moro-moro bar. Karena ya barang iki ngono kuwi nek urung dadi teke secara resmi disawang mesti ketok menarik. Kaya barang ning jero etalase. Barang ning jero etalase nek sang menarik to ya, nek jam ning jero etalase no skincare apa nyawang ngowoh-ngowoh. Barang kok tuku ya wis kok gletak ning omah ngono kae. HP ora kok duweni ngono ya wis. Dah nek duwe iki kuwi nek ndonga kliwat-kliwat barang wis duwe ngono gletak-gletakne kadang ya ceblokne barang. Wis ngono kuwi. Kok takok wonge teko ya maca to. Lah, mari kuwi badan budul matun dosa kuwi nggarai peteng. Wong nek kakek dosa mendem penak nek bagine tukang mendem. Ngoplo bagine tukang ngoplo ya enak, tapi nyapa kadang senenge nek 2 jam, 1 jam sewengi mari kuwi momet maneh. Rabu piye. Iki nek diomong ya ngono kuwi. Wis ngono kuwi. Iki nyawang apa to iki, Pak? Oh nyawang aku. Ayo wis. Layak wong rondo-rondo iso ngowoh-ngowoh. Ora kulino nyawang wong ganteng kok piye. Dilala Pak Wabub ya lumayan bagus ya. Nah iya. Badan budul matun. Wong nek kakek dosa iya ngono weteng dedet. Kadang sak rai-raine ngowong kerut dikeker padan kok silit. Lah iki gen malih padang uripe, padang sembarange. Niki dawuh Kanjeng Nabi napa? Wasiraju lahu at-taubah. Nek wong kuwi mang sregep tobat, mulakno wong sing istiqomah salat tobat, istiqomah maca istighfar, istiqomah nglakoni amal sing sae. Niki biasane wong iki pembawaane mesti enak, uripe ketok enteng, senajan kadang ra nyekel duit, tapi nyekel duit akeh nek dosane akeh awak kaya gambyok wonge teko. Lah wis mulakno kuwi kumpul ning majelis taklim ngeten niki. Pertama, iki iso giring awake tambah takwa ning Gusti Allah. Kedua, mari ngaji awake mesti dijak istighfar, tobat ning Gusti Allah. Ngentuni dosa-dosane awake dhewe. Pepeteng sing nomor 3 napa? Wal qabru dulmatun. Kuburan, Pak. Kuburane ora kok peteng masalah peteng hawane utawa lampune ora enek kuwi ora lho, Pak. Iso dadi peteng iki awakmu diperkuli malaikat-malaikat kuwi lho. Digandeni blang bocah tukang slot jackpote moro ning arep raimu belang bocah tukang apa ngegam tukang ngedoli isi lemari omah dinyaur utang di judi kuwi bocah tukang manca lawang dadi ning kuburan sok dibeleki lawang lato-latone jelak nek kepiar kabeh wal kubru dulmatun kuburane peteng kabeh iso bakal kuburane peteng. Artinya peteng iki napa? Menyiksa dirimu sendiri. Ketika panjenengan niku wau pancen akeh dosane, akeh masalahe nalikane jek urip. Lah, sing iso dadekne padane kubure awake dhewe besok niku napa? Wasiraju lahu la ilaha illallah. Mulakno nek jenengan enek undangan kok tahlil, enek acara tahlil, hadira ning pundi? Mulakno kula ning awal ngaji mesti kadang tak jak zikir la ilaha illallah. Niku insyaallah dadi pepadange panjenengan, dadi tentreme panjenengan nek jenengan wis mangkat ning balik papan. Artine
kuburan. Wong di kuburan mesti dhuwure papan to, Pak. Paham ora to iki? Kok malah papan tulis. Dong ora. Nah, sing nomor 4, sing peteng bakale napa? Akhirat. Wal akhiratu dzulmatun. Akhirat iki iso dadi peteng ya iso dadi padang. Lah sing iso dadekne akhirat iki padang apa? Wasirajulaha al amalus sholeh. Amal sing soleh. Mulane nek mlebu bulan Maulid ngeten niki nek pengin nglakoni amal soleh sejalan kalian turunipun Rasulullah teng mriki niku innama buistu li utami makarimal akhlak. Kapurih nyempurnakne akhlake awake dhewe. Mulane nek mlebu bulan Maulid apa akhlak sing ora sesuai karo akhlake Rasulullah dibenahi. Wong wedok dilalah ditakdir rada pantes ayu, dilalah ya kuat tuku skincare, aurate aja dibuka. Kok kadang nyuapu ning ngarepan omah nggih daster weding roke ngono sak udel. Pak Babin liwat ngono, monggo pinarak Pak Babin. Nyusu kedap mriki. Lah. Kok malah takok gak bahaya, ya iso keturun. Bar kuwi lho kecot gundulmu kuwi lho. Lah mari kuwi kok ketarane oh aurate aja dibuka. Omongane karo wong lanang sing apik, wong lanang ya omongane sing apik. Piye akhlak sing ora tepak ditopakne, ditata maneh. Kelanten sing iso ndadekne pepadang jenengan ning akhirat benjing adalah al amalus sholeh. Amal sing soleh, amal sing soleh, amal sing diridhoi Gusti Allah. Mila kawontenane perkumpulan ngeten iki ora kok nggih kesempatan malah jenengan niku kadang enek nggih kesempatan nyopet, enek kesempatan kadang malah nyolong helm, kesempatan kadang malah nyolong kabulator barang. Aja sampai melakno Gus Idam selalu menyuarakan konsep ngaji di Sablul Toba hanya satu, zero kriminal. Artinya apa? Nol kriminal. Ono KTP jeblok gawane ning operator diumumne, ono HP jeblok gawane ning panggung diumumne. Enek apa jeblok, lato-lato jeblok golek sing duwe tokno maneh. Lha ngono lho. Ora kok bar kuwi malah di kesempatan, kadang enek kesempatan ketemuan barang. Bocah tolol. Kadang yang sorsengon barang. Nah, ngono kuwi bahaya. Nek kowe ngono kuwi akhiratmu sapa teng dedet kowe renek lampune. Terus pepeteng sing nomor 5 niku napa? Gus, dawuh Kanjeng Nabi, wasiratu dzulmatun. Kabeh menungso bakal liwat ning siratal mustaqim. Siratal mustaqim miturut riwayat satu helai rambut ini masih disigar menjadi 7 bagian, 7 helai. Jadi bayangno sak helai rambut niku cilik apa gede, Bu? Cilik banget, cilik semono kuwi jek disigar dadi 7 baru diliwati menungso. Lah nasibmu ning kono iki iso apes, iso elek ya iso apik. Lah pepadange siratal mustaqim niku wau napa? Wasirajulahu al yakin. Sing dadekne pepadange panjenengan ning siratal mustaqim inggih punika yakin. Artosipun apa? Tahqiqut tasdiq. Jenengan niku yakin, yakin itu merupakan pembenaran. Tahqiqut tasdiq bil ghaib, yakin akan sesuatu yang ghaib. Maksudnya pripun? Mantep tenan karo Gusti Allah. Senajan jenengan dereng nate panggih tapi Gusti Allah niki ning atine panjenengan. Jenengan yakin tenan, wah urip iki wis enek sing nata. Wah ya Allah, alhamdulillah iki nikmat iki kok Gusti Allah. Ya Allah aku kicik diwulahi Gusti Allah. Nah ngoten niku bizalati kulli raibin. Yakin tenan dengan menghilangkan segala bentuk keraguan. Jadi wong iki keimanane pancen bener-bener mantep, bener-bener yakin. Wis iki aku tak nggih golek ilmu, tak nggih ngaji, insyaallah rezekiku lancar. Iki aku tak ngibadah karo Gusti Allah, salatku tak tata, jamaahku tak tertipi. Wis insyaallah urusan dunya kabeh diurusi Gusti Allah. Lah jenengan mantep ngoten niku. Insyaallah niku dadi sebab saiki ning dunya ya penak, sesuk liwat siratal mustaqim ya padang.
lampune LED. Tapi nek sakniki jenengan ledah ketarane kok wis apa jenenge ketarane ra duwe titik ngono iya wis ra gelem salat. Kudu metu wae kok Islam. Kadang mek demen karo ceweke wis kudu murtad ae, keimanane setengah-setengah ae. Wah, lah kuwi ning siratal mustaqim iso ketedet, iso keplese barang. Malah ning ngesor neraka murap-murap. Naudzubillah min dalik. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir niki wau padang dari lima perkara yang gelap tersebut. Amin Allahumma amin. Allahumma salim ala sayyidina wa Muhammadin hatta tama fi'il mayoritas masyarakat Sidoarjo mawon nggih. Keras. Coba keras berdiri dengan tuh. Dimoroi kewan kuwi pasar kewan. Termasuk apa sampean? Oh sandingi pasar. Ini kalau mikir Pak, coba, iki enek sedekah kok Pak Priyadi, Segar Nanas, juragannya Segar Nanas, Bapak Haji Susilo, mebel aneka, beliau umroh biasa niki nggih, Bapak Dr. Andes Purwanto, mantan camat, Bapak Slamet Budiono, Bakul Klopo, Mbak Siti Sofia, Hongkong. Oke. Hukumnya apa? Nanti Ibu Emang. Salam Bu. Berdiri mboten napa-napa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paling asma sinten, Bu? Saya Bubur dari Keras, Gus. Berapa orang Bubur dari Keras? Saya berdua Sama? sama tetangga saya. Oh, naik nopo nih kok? Motor? Sepeda motor tapi kehujanan tadi, Gus. Loh, wonten hujan to nih kok? Iya, iya. Wong mriki Jawa wau. Alhamdulillah. Berarti ki sih meh arep usah hujan iki. Piye? Terang. Tapi nggak apa-apa, Gus. Terangnya Nggak kapan? apa-apa, alhamdulillah. Piye kudu kira. Margono teko langsung terang. Wah, Margono sisi kok pawang hujan. Wah, terangnya hati oke. Oleh. Wah, Margono ngeri ya Margono. Aku ora ngerti lho Margono duwe kemampuan iso nyisih nih udan bareng. Wi udane sing nyisih apa gila? Lah. Mesti pegel jae karo aku bene. Heeh, Bubur. Jenengan kehujanan ten pundi, Pak? Kula saking medale saking Pasar Patok, Gus. Nggih. Kehujanan tapi saya bawa jas hujan. Tapi Oh. saya nekat. Sejak kaya nggawa nggih. Saya sudah siap-siap dari rumah. Pun paham cuaca. Iya. Oh, kayak BMKG. Terus napa niku kok sampai kok keras diparani mriki pripun? Panjenengan pun sering seneng. Sering, Bu. Saya 6 kali di Ngancar, pernah 2 kali kemarin di Jagul. Masya Allah. Kemudian di Sugih Waras apa itu Kampung Anggrek itu Nggih. pernah. Kemarin itu di Kandat saya selalu Nggih. mengikuti. Kayaknya saya tuh adem, Gus, kalau mengikuti. Ya Allah. Alhamdulillah berkat Gus Idam dawuh menawi banyak-banyak membaca surat Al-Nasrah. Kemudian saya mengecakkan sendiri, Gus. Mengecakkan Alhamdulillah. Boten napa-napa bebas. ID wong Sidoarjo ya to. Alhamdulillah. Mengecakkan, Pak. Nggih, alhamdulillah pripun Bubur. Alhamdulillah, rezeki memang betul-betul saya terima, Gus. Alhamdulillah. Mugi-mugi rezekine barokah terus awake sehat seger waras. Iya, saya alhamdulillah saya banyak-banyak membaca surat Al-Nasrah. 5 hari yang lalu saya ditelepon anak saya diajak umroh, Gus. Alhamdulillah, masya Allah. Wong kaya ngono lho, urip penake kaya ngono cik ra gelem salat. Bocah tolol. Februari berangkat, Gus. Mohon doanya semoga semuanya lancar, mendapat keberkahan. Kula nggih pangestune kalau bolo-bolo ST niki November. Nggih, mugi-mugi mawon. Nggih, mugi mawon selamat, Amin. sehat. Kalian dalam menawi Gus Idam menika alhamdulillah saya selalu berdoa semoga Gus Idam selalu sehat. Amin. Tetapi alhamdulillah doa saya terkabulkan. Kemarin itu Gus Idam sudah kelihatan sehat waktu di Jagul, Nggih. sama di sini juga alhamdulillah sehat. Sehat. Tetapi waktu di Kandat kayaknya kecapean, Gus. Nggih kecapean. Kadang tiangi nggih kula nyuwun tulung bagi siapapun yang sowan atau yang ngundang acara. Makanya saya akhir-akhir ini mohon maaf kadang habis acara saya mesti langsung minta pulang. Karena apa, kalau mampir nanti infonya ya makan. Setelah itu wah sing foto sak desa. Ki foto nek Edi kon ngadeg Pak, Edi meneng prenges. Ning omah yo ngono lho. Foto iki kesel tenan Pak. Bahkan cerita Pak, Pak Wabub, saya itu kemarin di pantai dan dia niat itu kita jalan-jalan keluar kamar itu loh di pinggir pantai loh, waduh uang neh Masya Allah. Bahkan mulakno niku wau kula sore niku ngendangi calon pondok niku wau ning pinggir dalan niku kan dalane ora tek rame, dalan cilik di bawah pohon-pohon jati di dalam nek bakul bakso gue berkroso ning kono marah enek sing kenal kok ngalang-aling mangan ning hotel bintang 9. Oh enak ora enek wong roh, lha mangan bakso enak. Lah kula mangan kok ning warung iki lho. Kadang dingin mangan ning Tulungagung malah bakule warung. Terus izin boleh foto lah wong aku mangan urung lho Pak aku
ya. Wes aku pilih kok kon bayar ping 3 kali lipat aku tak mangan jarno aku ya. Engko nek wari mangan kowe ngejak foto ora apa-apa aku. Jadi gumun kula niku masyaallah wong ya foto wae. Yo nek cetok kiai apa Gusti mbok yo donga apa piye ngono lho Pak. Nggih. Nggih bubur kula nyadungane bubur nggih. Dan doakan semoga tahun 2024 itu ada beberapa pengundang yang mau saya batalkan. Doakan itu program saya berhasil. Demi kesehatan Gus. Nanti Saya selalu mendoakan. Jadi share kula niku mungkin dalam 1 minggu kan kula mesti penuh toh, kadang sedina ping pindho ping loro toh. Engko tak longi, mbok dina Rebo, mbok dina apa tak longi. Tak leren. Gitu. Nyadungane niku berhasil, ngomong orang ngamuk. Saya selalu mengikuti Gus di markas pada saat malam Selasa kemarin. Nggih. Itu saya juga ke sana, pulang sampai di rumah jam 2 Gus. Ya Allah, kipun ji loro telu 300.000 kayak bola-bola nih wau. Terus niki enten bingkisan bubur garwane tasih. Taksih Gus. Alhamdulillah. Niki kowe enten amplope barang. Kiai Jamil Pondok Pesantren Al Husna Sidoarjo Sidoarjo. Niki sudah ada amplopnya, ada uang 300, terus ada ini sarung. Nggih, alhamdulillah Gus. Nggih. Double berarti ini. Alhamdulillah, semoga menjadikan mendatang berkah. Amin. Bubur usianya berapa Bubur? Saya 58, 17 bulan lagi saya pensiun Gus. Loh sekarang guru? Iya, Guru apa? guru SD Gus. Masya Allah luar biasa, sangat mulia panjenengan. Ya Allah. Mugi-mugi kita sedaya angsal barokah ilmu Amin, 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 ya Allah, amin. Tapi anjen guru-guru SD rata-rata jenenge bubur, busur, ngono ya. Anjen pantes nek guru SD ngoten niku. Kula riyen nggih gadah namine guru nek ra kene ya bubur, busur ngono kuwi. Nek Pak Gono, Margono nek ya pantese tim hajrah lah. Iki guru SD nu mah meragukan. Bawang hujan ya saiki Margono. Modele kaya mendung kok. Bun, salam. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tadi bubur yang guru SD sudah, dan yang luar biasa nih kalau cerita-ceritanya gitu. Sekarang coba apa yang kecil dulu, emang 58 yo usianya bubur. Sekarang yang kecil baju kuning ini jajal. Saya mau beriku ya, Ada bulan ya. Wis tahu. Sing kuning sik. Salam Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Rama Al-Fatkur Rozi. Mas Rama Al-Fatkur Rozi. Panggilannya Rama. Rumahnya mana, Mas? Delik. Desa Delik. Mike Mas. Rumahnya Kan di situ kan enten Mike terus di kabarnya Mas. Iya. Rumahnya mana? rumahnya Pancer. Panjir. Wow, main Delik. Tapi desanya Panjir. Oke. Rama kelas berapa, Mas? Iko. Kelas 3. Oke, sering derek pengajian Gus Idam. Nggih. Nopo ngoten sing semeni? Samune. Ayo ndang Nggih, ngomong. Pak. Ndang muni. Selawatane Alhamdulillah. kali Sangune. Sik Cah, coba rusuh Cah. Kesuwen. kali niku apa itu? Ngaji. Kalau pengajiane kali Oke. Coba Pancasila mah. Pancasila satu ketuhanan yang maha esa, dua kemanusiaan yang adil dan beradab, tiga persatuan Indonesia, empat kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan,
5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Satu sewu nek anu surat pendek enten sing hafal no mboten surat pendek nek enek sing hafal tambah 200 singgo Ibu wis Pak saksirmu meneng apa baca Anas. ditune Anas Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. terus apa nih enten malih hafalan monggo japi Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. luar biasa pun 300.000 ji loro telu 300.000 iki mbok sing cah ngarep iki nyape to ngaji malih topinan kabeh ngono iki ngaji apa mbok yo kopian iki klambi sing pantes ngono Pak kok malah macak nakal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. iki mikir no ndang Pak jenengan jeneng kene jenengan iki lho pundi ya Aku sahadat ya ta. oh bosan matur tembung mawon pundi nggih monggo Pak pon oke Sahadat. pun Pak salam monggo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten Pak? Kula Agus Muhammad Yusuf Agus Muhammad Yusuf. Daleme pundi Mas Agus? lancar. Lancar. Sakit matane niku sudah dari kecil atau umur berapa? Yo sebelah lungguh yo nutupi. Sebelah iki wetengane lungguh ae, Pak. Ribon, sudah dari kecil? Dari sejak kecil, Pak. Oh, nggih, sejak kecil. Ribon, wau sanjange badhe matur ali Gus Idam pengen matur napa, Mas Agus? Nggih. Kula bisa merek jenengan kasih sepinggan iki, Gus. Ya Allah, saged mirsani kula. Nggih. Kasih sepinggan menika nggih. Kula tasik ketawis to. Nggih, namun remang-remang, Gus. Masya Allah. Nah, biasanya pripun mireng namine Gus Idam yang ngendi? Nggih kan niku radio ngeten niku. Nggih, terus Kula mirenge niku ngajine jenengan niku dan cocok, Gus. cocoknya pripun? Nyeni. Sulawatannya niku. Ya daleme pancir kuwi. Ngajar. Lancar. Sing diremeni selawatane lar-lare niku. Nggih. Terus Terus niku wau pengen mangkat mriki. jadi nggih kula iki kejutan nih kan biasanya kula mboten nate pundi-pundi terus ini rencang kula jak kula niku teng mriki terus Bersane panggil kula. pagi jenengan iki Nggih. Nggih. Pengen nyampe ini napa malih? kamu niku mawon Pun nikah, dereng. ya Pun nikah. dereng Yo kondur. Umur pinten sakniki? kedua Kegiatannya napa mawon, Mas? biasanya nggih Lucu-lucu nih. kamu niku Teng dalem mawon. pemain musik ngeten niku Wah, luar biasa. Tepuk tangan buat Mas Agus.
Pemain musik kok Mas? Pemain musik apa? Pasti tiba kemudian itu Keyboard saged. belajar Gus. Masya Allah. Tapi tiang-tiang Mas Kani lah kulon ini dapat perpinterannya luar biasa. Makanya kalau pribadi kita belajar Gus sendirian. Masya Allah luar biasa. Kapan-kapan sing semangat ya, kapan-kapan mungkin saged hadir teng pondok nggih kula cepai keyboard nggih pas malam Selasa. Nggih, alhamdulillah luar biasa. Pun niki dapat dengan 1 juta. Enam itu lalu sama 10 sebut duitnya dia apa bos gue tak nyedek rapa woy salaman nah kita makan jenengan yang saya pak oke remang-remang nah salaman nah ngapain nggih pun jos semangat terus ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kopi ain jenengan nomor pinten niki? Padha ora karo. Nomor pinten niki delok. Cepot kopi. Nek iki mboten ketawis kula. Nomor pinten niki? Songo. Wah. Wes. Maka angka ini sampean gawe kopi aku. Kami berada semangat. Pun. Pun. Wah, selawatan yuk. Piye, bentukku malah piye? Lenggandang. Kados Kartolo, Gus. Gus ya? Kados Kartolo. Mulai dewi, Ketawa piye? Ya Allah. Udah gak ada, Gus. ID itu tambah semangat Pak. Aku saya sing gak iso ndelok ID iki gelem ngrungokne ID Pak. Pak ID iki dikai sempurna ngene aja kaken maksiat ya. Pun yo apa gen tambah rame jajal sing jamaah asor singon gen ketara. Iya selawat Jibril ya. Terus wong iya. Tapi ayah Agus aja dituku wong lho ya. Gen ki Agus dhewe. Mangatus. Tidak. Yo 20.000 lelang. Aku sesuk tak tuku.